छ आना थेना वासा पाइगु छ मिगे थाखा निगु नोचोरिस आया का या भांग सानिंग भूता तकामरे ने गा तोर भुंदर अवन बंगी पेगेन कसंदी Mas Aseng, Mas Dung, Bos Ukiri Kedik, Ayo Papai Ayu, Papai Aji, Aja Nali. Kembang Gadung, Kembang Kilayu, Pamijahan, Pamijahan, Ake Aseng. Ngetang penggebrak ngantuk saking Mama Ermandra wong tua dewek ngintunaken lagu Godong Semanggen. Lagu niki katujuaken kangge sutresna wayang dalepun iki CS lan disambung saking grup Pantura Kapetakan nggunakaken lagu Tangisan Tengah Wengi. Mangga kangge Papai Tony, Kang Mantri Radia lan Kang Majid Keding. Tangis tengah wengi Godong Semanggen. Ugi saking punten saking Mama Sarepan nyu lagunipun Wayu Demenan lagu niki kangge Nok Nana matur kesuwun Mas Dalang Kang Sampun. Nggih. Terus. Sinire angin ning tengah bengi nembus ati sing lagi sedih nyawalan sinare kulan sun ke bayang sampean dupujaan islawas pisahan kekasih kapan sampean tekan ditahan nandang asmara grupan dikerasa banyu mata netes nyirami pipi ketahisi ning tengah kasih kedongan awanan bengi kasih sung setia minta di janji di bakal putus katresnangan sampai yang jadi pujaan jariku sampean di duwe demenan tapi ning bukti ni Mama Sarepan kakang bohongan iyan waru dewe mata pola bene sampean demenane pati tete rasa hancur mamaikin liri barat bubur miliki kekasih digelum jujur sing dipoja-poja duwe ati murka kecewa kutaku kecewa banyu milik kerenan mande karena berhubungan Mama Sarepan papai aan ora tahan apandi lamun wayu demenan coba dipilih siji papai nopi papai ian kang diberati Mama Sarepan aja dipilih kabe cinta bi mungkin aman
kula bitarang yen arep mamangku wayu de ngalami duwe pacar ganteng boro-boro pikiran seneng sering dilelara sebab wong ganteng akeh wadon sing seneng dekadeng ati luru ganti mamandra tenimbang kula disakiti mama Irmanda jagat masih ambang menawa baik oleh lanang setia senajan ganteng sun beli seneng kodong semangke di gawe rupa memer mandra belesakan bagen asal setia ning badan kula kodong semangke memer mandra ning tengah sawah memer mandra belesakan bagen ajang ngelara ning watan semarinangun semaring wayaren siti bendar kang babugang dening bala Pandhawa gelar wadra lalangwa herane ku gawe kaget baik sireki enak-enak lagi rembukan karo anak putu aduh awas ngati-ati dah kang teka iki dudu golongan wong kang bagus iki saiki. Denawa sapak kang sesambate mewangi lan sing ngendi asale. Biar tambure aku kang bangkin jenengan kalak karung ala. Wong sing negara tawang wana patah ya tengah ngalas bana liwungan ari tawang tembung awang tengah ya tengah ngalas sapa ini wong singkarang tumariti seisin kang dadi lurah Ki Semar habisnya teka merini apa kang dadi lantaran nih biar Semar sedurunge aku nerangaken maksud arep ngelingaken ira kelingan tabeling bengen jare Ki Semar pernah musuhan karo Raja Amlak Prabu Kalabardius malah sampe duweni ajen-ajen sing Kalabardius yaiku Bulkak bener sira mar ora pindho kawe ya memang isun kang asoraken Prabu Kalabardius ya saiki berarti maling belaka ning polisi aku minangka dadi keturunan ning Prabu Kalabardius saiki arepan nuntut pati ning Ki Semar
mati Rama Prabu Kalabardius Semar kudu mati kenang aku. Oh jadi surapan mati nih sun. Ya bi papa baka arepan mati nih sun. Ayo sok tangcek es main kaplok saja kampak pisan kok. Aduh ladangnya kampak. Wes sate bapak tua gak bakal sewot aja di ambat ambat bapak tua nak foto kok. Ya, sah lu nggak lu tempat kang lega aja. Iya ngantos atos lot. Terus bidilat lo lato di sirama nih. Ngati hati dewek bidilat nang sirama nih. Pokoknya yang nerepan dendam pati ning pating Prabu Amplak Kalabardius. Ayo sampai tak ngendi wani berbuat semar wani tanggung jawab. Iya. Semar aja takut dosa kecandak tak letak anda sih. Kikin siran dino bale kamu ni sereng campur ada sisin dirantai nusai estuning ma estuning sapendak pendak estuning ma masih pun mama Ermandra ak mantik kadina amaji sapendak pendak. Petai tadi balan pindah cerita kabalik anas balik pijen nu anyar sok nganyi nyeri mas pole nu anyar arma papa reja ini papa aji papa iya sok nganyi nyeri. Cai-cai kopi-kopi peperi di leet muang calik-calik sereng abdik di buyut ayon peperi
pacaket pun mama sarapan papayan papaya ngopi papayaan puteri pacaket mau Nagasari pikirku rimik Mas Kuri pikirku lagi bingung mamene mite sura ora ila kelawan pranti sininggi purwantara sininggi pangestu basa purwa kawitan tarak wekasan anak sempalane wong kandhang gancange tiyang cinarita selokane adu ginawe parek suwi ginawe gelis dawa ginawe cendhek kocapak niki wonten dhateng salah setunggaling patapan patapan nggih andong ngamulya isuk nakir mas sore nakir lengeng sang pandita patapan giri andong ngamulyan pegawan andong jati kang iam kelenggakwan dateng sainggiling babu sutra permadan kinelaran lan kinelaran kalian mas inten berlian tingge biar wewengkon ing patapan mung derengan tos ajeng suwane ingkang murid catrik sirna sampurna kodong kelah melesiang kelan dalu pandita wau ingkang jengklik tanpa kanti mung dipun kencangi ning catrik sirna sampurna murid kinasi kang tembek mawon angsal seminggu anggone ngangsuk nimbak ngelmu wonten dateng wewengkon ing patapan ning sang pandita andong jati mila dereng ngantos ajeng saksana kawedhar panjenengramanipun sang pandita wonten dateng catrik sirna sampurna esuk mikir sore mikir kang catrik sirna sampurna bagia satakamu kula jangjang sapujuking remah kapateking mestaka leberan ing bau garba kula bawa jana kasuwun rama guru pirak lawasen ing mangkok ora nenekang dadi bahan rembugan ing waktu saiki kaya-kaya isun ku tembe lawas dadi pendita ning kene duwe murid kaya sira setia itu selingi nambi kili delengane ku mung jengkar karo priyangganing sing sing paling giyan mendi bae ngintil sih adus ditonggoni turu siran nonggoni komo yen lagi ndodok kenen ya sirak pancen melu nonggoni sebenere kang diluru lan kang dilatih ning salirane ku apa wis lawas oli seminggu kurang wis siram manggon ning patapan nanging isun durung periksa ning saliramu mau ngobrol-obrol nganggur bae ning kene kok katanya perlu saja nih serok ngomong sini wong becik pasti ketitik palam marta panjenengan rama guru kula masih dereng saged mbek tosaken punapa kang dados panuwun kula rama guru mung kula dugi wonten dateng patapan puniki kula niki kepengen bembunga pikir
kepengen nenangaken pikir, jong-jongaken ati. Sebab mari meneng ning patapan sesegala-galaku panjen jong-jong. Aduk sing tempat kang rame, aduk sing tempat kang ruwet. Nanging bakal manggon ning tempat kang rame, waduh pusing mama guru. Ruwet. Boleh nipes di keter. Pusingnya kang ngaran keruwetan, kang ngaran keributan, kang ngaran kekacauan. Silih berganti terjadi. Jadi kula wong kang pedian mengkenil ku kaya-kaya manggon nyeling tempat kang rame. Geting neling audu bilai mindalik. Ketik nomong audu bilai mindalik keding sudah. Ya jare saking wong kang ampun-ampun kang punten-punten kok saking keluwen ampun-ampune. Ya wis dipapak ari seneng manggon ning kene isun ora mantek dadi keberatan. Ana bature berarti sun iki Mas Satria Tambi matur kesun. Adah ajane ngono arep ana apa tiba sing dhuwur iki ninggir ningin sementara. Mangga ramah guru. Janu apa dituruti? Dituruti mangsa wurungan berdua saudara sampun lamun. Mangga lagu enjing-enjingan panon dari saking Satria Tambi disambung tetep demen. Mangga Kang Rek Kang Satria Tambi anon dari tetep temen. Nggih, saya golek kangge pemuda pecungkulon kacung codot CS. Mangga panon dari ini bisa diilangkan tetep baik demen Mas Satria. Perasaan keganggu papai olip yang sedih nabi ketemu kilingan kenang pemuda pecungkulon kebayang ganteng mengkenin teman rasane kibuyut demenis anak sing duwe kilingan ing Mas Satria baik. Sampeyan wis pada duwe rabi tapi kepriben kula ora bisa kalen kan sing percaya kula ning sampeyan cinta rong dina sepisan Mas Satria tulung pulang tilik kanan jan ora dikawin apa di tapi ikatan batin kula rasa prihatin Mas Poleng kelingan janji kandin panonda ya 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 nuklis kawanti-wanti wedang kamali warna ditilik tigigir lenggik ditetep tiarap siap disawang titukang nengjang Mas Satria Tambi ano Mas Satria Tambi ling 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 secane ngulung kawitan si kembar mata gara-gara main mata duh akmaji kibuyut layun pemuda pecungkulo nginawan dadi bayangan yen bengi dadi impian Mas Satria saking Tambi aduh alah yen bengi dadi impian lale
la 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 Mamaku Kasdu, Mama Ermanda, Ak Mantri Kadina, Ak Maji Pak Bajoni, Ajang Mata Jang Gontang Kulani Isda Mandewe Lalalala Dengan dewek Pemuda Pecung Kulon Kang Paling Garang-Garang Dewek Jari Dewek Mas Satria Tambi Yen awan dadi bayangan Yen bengi dadi impian Turun miring kaya ning iringan Turun dakom kaya ning longan Turun mengkurep ning longan maning ning longan Aduh ala yen Mas Satria saking tadi ngan sining yen patapan dria Dia selamat dua dubuti Selamat dua tuputi paling yaneng Bandung Zoom Kemaran yang ranang ganang Anak kelar nwerewang kurang musuh Allah Sapa saliram tiba ningene pula wong sing karang tumari di sungring patapan munapa Patapan andong kamu ya Yesus ngang dadi pendita begawan andong jati Ki murid catrik sirna samurna Durung tak senggrama gancang tak perisa bisa tiba ninggini kemarga lantarannya apa Nyalar ngelmu mboten kabran Ningkat dewatannya nemu belai Tiba ning negara Dwarawati ugan nemu belai sebab ning kadewatan ning negara Dwarawati lu lagi hibur jagat waktu sini lagi hibur wong oncok-oncokan wong demo wong tukaran macem-macem kang direbutaken macem-macem dadi kula iki pancen dadi korbane ning wong kang kawengku ning angkara murka mau sebenere lagi anak kang tak takokaken kepengen muruk bedare ngalip kang telu Sebab sing sapa menusai kang muruning bedari ngalip kang telu bakal sampurna uripe lahir batin dunya akhirat don tumekeng belahan lahir tumekeng batin nah alip kang telu mau ku miturut dongengane wong tua wangsit kang tak terima siji alip mutakaliman wahid loro alip tansur ketelu alip dabail lah bukti alip kang telu lu priwen alipi pengen beru Ya wis sungkring yen sirak takon ngang model makanan babarengan karisun tuker pikiran ngupai pepadangan ning ati bok menawa tinarima ning batinmu ya isun kang ngarepan ngupai sesulu ning sungkring mau mangga ajeng kula terima ayo ning kedong-dong kang lega tuh Bye.
Ngaturakin matur kesuwun apoleng, ngaturakin matur kesuwun. Buat mayol sekarang papayan pemuda pencungkul napan dia cipto yang sayang selawasi Mas Satria saking Tambi sarang Mas Aseng yang kedik Mas Dulgama wong gamal dewek kajalani selawasi papay ayu Aipun Bos Uski sareng Majid minangkani grup pantura pegagan kepetakan sareng papay Juni kedik singgirnya ken aja nok digaweng lamun calon dawa takdir bisa dipongkir kadar bisa dipongpang rela mati korban jiwa pembela ning kebajikan jungring nun ki pendeta kaweruhan jungring ya memang wangsit kang diterima ning saliramu pancen nyata yen ta manusae kang gelem nyata kakene. Sebab apa kang ngomongaken ing saliramu kang sing sapa kang weru pedare ning alit kang telu bakal bisa mbuktiaken sampurna uripe lahir batin dunya akhirat don tumekeng belahan jiwa sampai teka ning neraka alit kang telu mau bener kang ngomong nang cungkring ke siji alit mutakaliman wahid loro alit kang suruh ketelu alif dabai kang darani alif mutakaliman wahid kucumring alif kang dijabar ya alif jabar a kunarif mutakaliman wahid sing darani alif dabail alif kang diajer utawa kasrok jare omongin wong pinter ajer kasrok i iku tembung dabail kang darani alif tamsur alif kang disukun kang diapes alif peseu jadi lamun arepan digelaraken karo kasunyatan ning omongan lan mardining basa tembunge alif mutakan liman wahid alif dabail lan alif tamsur iku lamun arepan diunen-unenaken yaiku a i u jabar a ajer i peseu wisir kegawan janji takdir dibisa dipungkir kadar dibisa dipungpang menyan kuning jawa gendong sini jalukat jalukat gawe wirang aap poleng papai olip dewek serengah satria gawe kedere maning pikiran lan ning kono memang bener yen wuru ning bedaring alif kang telu bakal sampurna uripe sebab ning kono dinyatakaken a i u lamun arepan diunenaken maning aku asale iku ingsun u urip jadi asale ingsun urip iku sing endi lan bakale mendi lan ning kono yen isun kuwi ning asal urip pribadi
lan mengko bakal menidalan kang arepan dijalani, lu bakal wuruning sangkan paraning dumadi sampurna uripe. Ora bakal kesasar, ora bakal keliru, ora bakal mengko ketipu ning kahanan ning jagat, ketipu kenang modernisasi ning bawana. Nu, mampane bakal wuruning asaling insun urip mau iku asale ning isun sengendi balike mendi lan bakale mendi lan ning kono. Yen dilambangaken maning tumrape ning uripe manusa. Alip kang teluku masa ngerasa sampurna uripe manusa bakal durung bisa bukti alip kang telu. Artine bakal sira wis mujur ngalor ka. Tembe sampurna mampane dilambangaken lambange alip kang telu. Siji mutakaliman wahid kang anak ning bun-bunan buntelan pertama no. Keloro kang anak ning tengah, ketelu kang anak ning dampal sikil, buntel mayit kang telu mayit ngelambangakan bukti ning alip kang telu kang bisa nyampurnakakan uriping manusia no. Tapi kang kira-kira wuru ning dedalan, kang kira-kira wuru ning asale, bakal beli wuru ning asale ya bakal kesasar no, kan? Kono mampane masa manusia karo rasa sempurna yen masih urip ning alam dunia mau masih kewengku kenang nafsu nanging bakal wis mujur ngalor balik ning rahmating pangeran berarti wis sampurna iku dilambangaken bukti alif kang telu mau masih akeh dongengan masih ambah dongengan cungkring dah cungkring aja ning ngono sapa kentik batur niku mundur ning ini wis titis tekan janji. Wis ninggal tekani mangsa, wis ninggal tekani mangsa. Tolanang, tolanang ya, kawin bapak, poe selas. Beja beja tumbilasi aduh boksi ditunjukkan ku adina begini no eta begi begi boksi doa dia yang kantina nomor sip olimba asma nelalelang ning impeni waduh lati tandurara mati nulang Nah.
tumbuh ya minang sulan nagungin yang merah kuning tak kapiran pasang tamaran madaran matrimat majalang niki kang rawu kula raja negara Dwarawati Narendra Krishna Dewa Kamanusan ning sami patapan punapa niki patapan andong kamulyan kula kang dados pandita pegawan andong sati niki murid kula catrik sirna sampurna kang wonten dateng punggur sampean wis aja dikenalaken maning wis kenal bakar wong ngin kula wis apal wis weruh ya wis weruh pegusten gulak majikan karsa katuran majikan tak terima penyenggaramannya pun cunggring oh bener si rawis kenal karsana durung tak senggrama gancang nak periksa lah dudu bisa teka ning patapan ora tak undang ora tak wekasaken anak kaperluan apa kula badenun pitulungan wonten dateng sang pandita marga waktos puniki kahanane pun nayan nayo pada siwek ibur guyur abu sekan kenging pengamuking para raja-raja mancanegara kang kurang deduga lan kurang prayoga tumindakipun wimbu-wimbu kedadian kang ngabeda-beda kang aneh-aneh iku pancen dumadi ing nayanaya pada lan kejawi saking punika kula kelangan kadang penenging pendapat di Pati Arjuna yen maksi gesang ing pun di tempat panggonanipun yen sambun ngemasing merlaya sinten kang napraja kang nunggang taya geblagan rantaban iku tanggung jawab Kresna. Saja watir Kresna enggak bakal jagate aman dan Arjuna wis pasti nimbul beli burung jadi kang penting iki pancen kudu mbenain jagat beresi kahanan ing bawana kang waktu seki lagi ibur guyur abu sekan kenang pengamuke para raja-raja kang sekuda-kuda raja kang semenang-menang ning tumindake mau malah nambah-nambah iki putra patapan lan putra negara timbul taunan Raden Mujarobat Joyoboyo Raden Betal Jemur karo Jaya Sampurna iki gulet tarung pancen langka mendam-mendai mongke sing nang arep nyetop dudu isin kang nyetop ya kaya-kaya angel wong papat bita tamu iki milasun iki pripun ya wis mengko Kresna saiki gancang kondurat ning negara Ngamarta isun nyusul cungring sirang ngintil pegustenmu Kresna mengko isun nyusul sebab isun delat maning bakal ketamuan satria kang papat sing timbul taunan maka tenus mengendrek karusa menusang pandita kemawan nuwun puji pangestu ajeng kondur ning negeri Ngamarta cungring ngintilen pegustenmu wong perang kumpul dari siji ning Ngamarta maka ten sumanggan derek kau nuhun kalilan sira wong papat meneh iki berhenti dingin aja gulek bae mata megaran yang telapukan yen kelingan baik kenang depe kelingan baik kenang becike
petis manis gendrang banyu neng kacang enak pisan ucapane Kang Mas enak pisan papai Joni omongane jangkrik dami sumelang pisan ditinggal kari ngepagalang disangkasang kagurga saudara kepalang diduga-duga sapa satria sira langsingan di asale tambet wonten datang gula putra sing timbul taunan Raden Betal Jenur kulau gipsing negara timbul taunan Raden Mujarobat gambar lumping mugi yang paganggu aku uga tunggal putra sing timbul taunan Raden Joyoboyo wadwala aku uga putra sing timbul taunan Raden Jaya Sampurna karo sedulur sedulur Mas Satria saking Tambi apa dadine sampe jogol sampe bito tamak nganak nang pancakara antara kadang lan antara sedulur mau apa sebabnya lu coba terangaken Kang Dados Marga lantan rebut ungguling panemu antara kula lan kadang kula sareng Kak Majid Rupantura deh bakat jari kula sing sapa menusap pengen selamat urip lahir batin dunia tumekang akarat kudu gelema ngagem Betal Jemur sebab ning sejore ning Betal Jemur ku ning kono ngemot babeng masalah perhitungan samu barang laku lampak uriping manusia supaya selamat mama kaji sarto mekedi nenging bakat jari kula yang kepengen selamat ku ngagem mujarobat sebab ning mujarobat ning gunung ngemot babing masalah ngelmu keselamatan tumrap urping manusia supaya rahayu dunia akhirat lahir batin baka jaraku joyo boyo sareng papai nopi ye kedi wadalah baka jaraku jaya sampurna sebab kabik panjen segala gala kersani biang maagum harapan Betal Jemur harapan mujarobat harap joyoboyo yen pangeran bingar sakakan tetep baik beli bakal dumadi apa baik duh wis kin berhenti aja diterusakan sirat jogol gitu memang sirat uang papat lu kudu dadi siji sebab lamun ewang-ewangan nu memang pada bagus sih tergantung penganggon tergantung amal perbuatan laku lampah nu kan tapi yen arep digabungaken perhitungane kang duwe ngelmu keselamatane kang duwe lho pengawasane kaya dene ramalan Joyoboyo kang agem lah ngestokaken uripe kawan Gusti kang sejati yaiku Jaya Sampurna ya kang kira-kira nyata bokatan kepengen wuru sampurna sira wong papat ngintili sun tak dodokaken tempat iki ayo ngintili sun yo ngene duh wis kare nurut sang pandita bayo ngintil nacak rayi pendita dikintil maka ten sumanggan derek dawu kadang ku ngintil pendita jarik mengkuarpan dodokaken kesampurnane golongan hey. Asem nong tua tanggung papai Ian, papai Nopi Mas Ambe sareng papai Joni Ekeding Menteri Kadina Ekeding Kak Majid Grup Pantura Dewa lolela sareng papai onip dengan kanya poleng sareng satria saking tambik kebut mayone keding ajali selawase
aduh samnya wiganda jawin ngusulan aku winang sulan aku ing bayang miraguna sapa niki pandita patapan andong ngamulyan malak yang pakai dugi wonen datang negara ngamarta ternyata ningriku lagi rame tiang buto tamat ake wong kang pada ngelampeng paparangan lan pancakara malah kiam pakai pancen ningal ning gegana wiyati wonten tiang kang siwa gemuyu lata lata marga dheweke seneng deleng wong kang lagi buto tamat mau malah katingal wonten datang sang pandita kau darah pangan dikanipun jungring mene jungring beripun mama guru Semar karo Gatut Gajah kongon mundur musuh kang anak ning negara ngamata kang gawe ribut ning negara ngamata isun kang tanggung jawab bapak Semar majikan Gatut Gajah mundur musuh tanggung jawab mama guru terima kasih majikan Gatut Gajah mundur jungring delengan yang dur ke siapa kah katon beli jungring mboten sira lu beli katon mboten waduh ya bakal beli katon arane mata sira ke mata pedak sira mata bubur-buburan sira mata walangan sira aduh ya bakal pengen katon beriben hei memi disap duh jelengen ana wong kang lagi gemuyu bae ning antaran keributan ning jagat mau pemimpinnya sikun ngekek bae aduh ya pantesan bocah edan aduh dorna jelengen esuk-esukan dorna aduh arane ku lamun jebli delinga kan nyebli gelingan sayang aduh ladake bisa keributan ning jagat ning kene iki dorna kang gawe lantaran jungring isin percaya ning sira mung isin kang arepan backing utawa melu dukung ning tumandang era gancang dorna diadili ku sesuai karo amal perbuatane dorna sayangku tunggu sayang wait pimpin peperangan yang para raja mancanegara gawe ibu ring jagat sinambi gemuyu latatan ning gegana piati marga yen iku karendonan sang idajil lanatullah sang yang dahanan kondur kebabaran waktu sepenkan ning jul pendara
jahe wuhun serang pokoknya kabeh kang pada beli bubar leh tak segat sing pojok sireh ayo serang bubar beli sireh. Sopanan ni sekabe langganan yen balik pas jalan-jalan mingguan mumpung bae tas gajian kaulan sapa sapa tamu kang ngatas raja telukuan dendam ning pating Arjuna nuwun ya niku nafsu nih ketiga katurunan yang ketiga keluarga sing iman taka sing ruji melawat Prabu ni takawaca nafsu ning bumi loka loka sengaralan Dewi Lokawati nuntut dendam ning Arjuna kebabaran ing waktu punika nafsu Prabu iman taka sak keluargane pun kondurwan dan dateng asal mulane pun wong becik mah pasti ketiti obat deng-dengeng segar gorengeng yang merebus daging gede-gede sapa waru sapa tamu ada senapati negara Teluk Buana secara gatok-gatok kebabarani waktu menikah oh pendowo pancen susah di Pioropati pancen bener omongnya wong akeh yang pendowo kadang dewa kandi sukmo menang loroh ora wenang ning pati aku njaluk pangapura pendowo yang salah permisi aku muli pendowo sing madani pun alas dirgantar madani pun alas banalingan ngaku dadi keturunan yang Prabu Kalabardius senyata iya neku alusin Prabu Kalabardius kangkawangku kuna dateng nafsu dendam ninggi semar kebabaran yang waktu sepunita milah kondur wonten dateng asal manipun sungring mundur sungring Satria, mene, naga dina ge. Mene, delengan iki ringas bang lati betara guru sira ge. Ajam bela ratuning dewa betara guru. Yen bela ratuning dewa betara guru bakal dadi musuh. Naga dina. Sila kita anggap wong kang keliru ning laku wong kesasar ning lampah. Nuntut pangan ning ratu ning dewa betara guru berarti silaku wong sasar ning lampah keliru ning laku yang panganmu kududuk kaya bangsa manusia berdagalan wadag mengenan hari naga dineku sifat alus tentu segala galak itu melalui cara alus arepan mangane ning segi kehidupane ya cara alus mani siji mokonon yang sira masih nuntut pangan ning ratu ning dewa bertarung berarti bisa ora bisa ngestokaken uripmu pribadi ingkar karo dawing pangeran sabdane yang ma'agung jadi beli kena sira iku model ngonenku sing sadar pikir aja gawe ruding jagat yang mangane sira dipajak karo golongan yang panjak wayang ngebeli
ora padha. Eling yen sireku sifat alus kudu cara alus segala-gala segi kehidupan tatanan apa baik. Raden Nagagina kiyem bekaling seman konduru wonten dateng majer pun digantar muli asal wonten dateng ing kahanan Nagagina man mila kebabaran ing waktos punika. Iya wit iki sapa anggur-anggur mbalangaken panagi ada tombak trisula dibalangaken ladage aduh dorna sing kaduan sriki anu aduh untung katon di katon isine arepan dadi apa aduh ladak sriki oh mangopeni obat dendeng obat dendeng sega goreng yummy rebus daging gede gede obat kopi ini obat kopi aduh bukete iki tempat kang bagus ana ning kene iki aduh manis persis kaya pelayane kadangku tempat kok ana iki mriki kadangku iki tempat kang bagus iki ada hal ati tertarik lan ngawur minum kopi nyemprot nyembur sapa tambuk kang dados pendeta yaiku sang yang menang malah kang dados murid umpet-umpetan yang betaragu ninggalaken kedewatan ngindari pengepeng sang Nagagina kang rendoning cungring Arjuna malah sinatria kang papat putra timbul taunan yen niku putra pengging kang sedanten samya manunggal wen dateng Arjuna yaiku Raden Damarjati Raden Suparta Raden Suryalaga lan Raden Jenet mila saksana kawadar pangan ikan ikun sang yang menang tara guru seki priwen nganggu sepelanjung marta panjeneng ula pasrah wonten dateng Arjuna lan Kresna kemawon Arjuna majuning papan peperangan sirna kakan musuh supaya sirna lir banyu sinar maka tenus manggan derek daun Kresna kang kira-kira melu karo Arjuna mangkatan semangat ndherek dawuh Rama ngora kang ngarepan deleng sing kaduan sinambi kondur karo Eyang Sanghyang Wenang mangga maju Arjuna mun boji pangestunipun wae yen balik tas jalan-jalan iya bener buwan mumpung balik tas gajian kawulan warung pojok kok ampiran hitung-hitung kenalan musuh dipun bias kemawon kalian aji topan malin warnai supaya sirna lalik musuh lir banyu sinare kancang raya semanggan derek dawa raka iya jeling rana
jeneng ranang ngenus sawangit kata wengang wirawan kurang musuh musuh samun sirna samburna rei sirna ni musuh lir banyu sinare samburan pun berkadang pendapat teman-teman ingkang manggi salah setungganing pancabaya muji pandongane pun araka duarawati kemawon kakang anak putu pada waras berkah ngeran samya waluya jati jati temuning waluya waras danten ngeran kondurai semanggan derek dal Rap yang madian yang renangan Bang bang wetan wesing reneng wengi Dayenggang samian upiksa mateng para pilsepu lan bapak kowo saapartipun saking desa kasugan kidul panitia penyelenggara hajat mapagsri rening lampan dalu puning sampun kula anggap tamat pingali waktosipun jam 3 langkung keping digamarga sekedap malih badhe wonten kumandhang pujian subuh dados nuwun dipun lilani ajeng kula tutup kalian yang narka mung sedereng-dereng lampan kula tutup mbok bilik kula dalang senaya gane ngadani kang kesalahan kang disengaja lan mboten ibu nunagung yang pangapunten kemawon rehing kula sifat manusia biasa mboten luput kalang salah lalilan dosa tutup yang langaman ringgit lalu punika tutup kalian yang ngarka kairing kalian gamelan wayang purwa pangreka wening lirik kajak rum yang suarane Thank you.